Dah. Dah. Sudah masang terop Kak. Terop apa? Terop ini mana tuh? Apa nah? Sewa. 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 Persewaan. Iya persewaan. Betul anu omongan apa?
Aku kan wis ngomong to ya. Kan awal wis ngomong gone lunyu. Lah malah tak gene. Wong kene iki rusuh. Gus, lah kok iso rusuh? Ibu-ibu iki lho. Lah kok rusuh? Lah wong ganamane lunyu kepleset ngono lho. Lah ngerti. Lah kok nyenggaki komen. Piye? Mantap. Enak. Seger. Gurih. Lah iki masane delok esteller apa piye? Wong ora rasane. Aku ora tak nangis. Aku ning kono iki mau sirku acting. Acting. Bosok tenanan keplisik. Anyepe tekan jero. Yen jauh bapak berangkat. Mengke kula mangsul teng kota jenengan samone kathok. Wis tak ngomong to dawa ngene udan-udan ngene iki nggawa kathok loro. Ora nggawa kathok iki dalan jetis, dengok, ngalor. Heeh, ora nek bakal kathok Indomaret yo ora enek. Tenang iki jero. Sampe meru lho. Lah iki anyep tekan jero lho. Lho, anyep tekan jero. Mbah sinten jenengan? Lah nek entuk ning banyu suarane bletuk. Nek kula pengen kenalan jenengan Mbah sinten? Pipi bojone jenengan jenenge sapa? Ukurane kathok ahar piro? 300 yo. Lah kowe jumbo. Budi wong ngene iki wong setia. Awake dhewe ganongan disetelne lalu ditokne bengi. Penontonnya tetep utuh. Luar biasa lho. Wong setan ngene. Lho. Wong kutu wetan iki lho. Solidaritasé apa? Solidaritasé solidaritas. Kuwi kompak senimane wargane lek reokan lho tumplek blek. Penontonnya masih udan ya tumplek blek.
wong sing setia paling kene sak suwi sapa? Sapa? Tutik udune mros titik. Sing penting iki mau gumat. Heeh. Dadake enek selawe, jatilane enek 28. 28. Sing wedok 26, sing loro belo. Kita walaupun hujan, penonton setia menemani kita, kita tetap pentas yang terbaik. Adure totalitas. Oke, masih bersama Singo Kutu Wetan. Masa singo kudu. Diberiakan oleh Kutu Wetan. Ya, betul. Yo, Yo, dilanjut dapat gas nih. Mangan blutu ning sanding sumur. Masyarakat Kutu. Yo, Bang Rawite wis ora sabar, Pak. Ngene iki membuktikan ya. Oke. Sabar. Jaran bocah pencalitan rame dugo. Bujangan ujunglan mulai karuan. Ora karuan. Hei, satria baris no, ben disawer ngomong. Wah, baris. Baris. Baris le. Iki kulino aku kecil nek kowe iki. Kowe iki ora ngrungokne to. Greget aku ngono. Ayo, jajal. Kene kon baris sak dhewe. Satriane di barisnya kono. Di baris. Siapne le, siapne le. Siapne le. Hei. Terus ini. Ini. Oh, satria ngomong di. Oh, jadi. Satrio nika jadil nika. Oh, di barisnya kono. Nggih. Nah, Yo. jadi baris no jejer. Jadil baris. Nyambi. Baris, baris. Yo. Ayo, ngadeg kabeh. Ngetik ora. Adek ora, disawer ora. Baris, baris. Baris roto gange sak meter yo. Ayo dari ini, ayo cepet, saset. Ayo dan. Ayo terus. Hop. Terus. Hop. Yo sika. Bayi. Ini loh. Tokno. Ora itu rezeki tokno ae. Ya wis ben ya Pak ya. Wis adewe le yo. Yo kene yo. Kanggo sedulurku. Teko putra Panggul, putra wae Panggul. Sumbangsi panjenengan kula aturi maringi bebana dumateng para satriya kula menika. Monggo kula sumanggaken. Bujangan minggir sik urusane karo aku. Bujangan minggir urusane karo aku. Hop. Monggo Mas Pria. Mas. Ini sedulur saking Panggul. Putra wae Bapak Panggul.
Nggih, Reok sing gumelar kae mangkabeh. Enak wongker. Enak Ki Ageng Putu. nggih, Enak Suryo Alam. Enak Suryo Gumelar. nggih. Enak Loro Satrio. Artine apa kabeh? Ejal, kowe dadi kidongano. Aja kur penting tenan kok jangan. Kowe artine Mbah reot rukun resik indah guyub gotong royong Reok Jaya. Makan lho, dan dikucap lho, kok jarak kodok Kok kowe? Rumah lo nggak? Nggih. Loro Satrio kabeh. Wongker. Weker. Wongkeng wewengkon kang duwe pekerti. Rumokno. Kudu. Kutu. Kudu setuhu. Kudu setuhu. Rumokno. Suryo Alam. Surya Alam. Suryo Padang sinar alam jagat. Alam jagat. Yo sinarono jagatmu dhewe-dhewe. Gumelarno kok reok. Suryo gumelar. Lagi sinar. Gelar. Kumindamu karo jatil iki. Dedeg jujur amanah turute ing laku. Akhire gayuh Wahyune Satrio Luar sing diagem dening Asma Asis dening Kagem Putu Ki Ageng Kedung Wijaya. Luar biasa. Ya, umpama hiburan iki gawe semua para-para kabeh masyarakat. Nggih. Matur suwun. Sumangga. Nggih, luar biasa. Yo, gas. luar biasa
Ora kagemen Gus. Apa? Ora kagemen. Iki anget semi senep. Ini pun loro. Gawe cacine kok wani nyeneni wong gerak. Lah aku ki lek sikil ning dhuwur, lek sing gedine kaya ngene, luwih ora sopan karo ibu-ibu. Mulane aku ning ngisor. Iki termasuk menghormati masyarakat kene iki. Lho, ngene iki sungkem, sret. Bayangan jajan. Sungkem, sret. Bayangan jajan. Lah iya bapak ini. Piye bokonge? Nek contohno lho. Yo ngono. Bokonge ora lek ngisor. Ya, oke. Contohnya karo merling. Ayo Cok. Nyampot tangan. Tong tak todeng. Tong tak. Oh. Iya. Yo. Oh. Ya, duluan. Iya, oke. Duluan. Kowe iki nyeneni sing tuwek-tuwek ora oleh ning isor, basa anu kowe sik cah cilik, sikile ning dhuwur. Alah kukur-kukur. Kowe kelas piro le? Nang ngene. Kelas 4, sekolah endi? Omahe endi? Pak kepala desa kene jenenge sapa? Pak namine sinten? Oh, bener. Ya bener iki. Ya bener tak tekoni Pak namine sinten. Heeh. Ibu namine sinten? Alah, ini ora. Ibu-ibu wis genah jenenge Tini. Tini. Iya ta? Tono. Tono. Tukiyem. Sing ora penak Apa? ning kono lah jenenge Pato. Lah kok iso? Mesti bojone buta. Oke ya. Ya. Ayo, Le. Ayo.
delok ngompole. Aku lho mesakne Apa? karo bae iki. Jadi apa kok mesen Semitine arep nyobes bokong. Lagi lo nyebut bokong, Gus. Iya. Awas ya. Kabeh iki lek serasi. Urung cedhak lho dure padha. Sing itu. Sing wanita cantik gede dhuwur. Sing lanang yo cak ganteng putih. Sing omong putih yo kowe dhewe. Kalau sing lanang yo betek. Ngene iki pasangan serasi. Iki lho bener. Sing lanang kaya Arjuna, sing wedok kaya Itu lah blok moncrot. Arjuna kaya ngono kabeh iki. Oke, pasangan serasi. Nah iki kebanyakan serasi kopi susu. Kopi susu. Nah, kopine sugi susune. Lah iki Luwak wit kopi. lah iya iki wae. Loh, romantis dari hati pandangan iki cekel deh. Sret bukano. Iya. Ya toh, ya toh, ya toh. Ya toh, Hani kaya duwe ngene kon. Iki dia pemialus. Cak kocok. kesuwennya. Mi ono halus, mi ono secara halus. Halus. Ya. Nah, kalau sajane susu. Biasanya terus susu loh. Mi ono sing romantis. Ma. Ma. Romantis lagi romantis. Romantis apa? Romantis. Nah, kowe nyadar Mas. Elah, wong. Olah susu. Lha pahit teh. Pahit apa? Kadang luasa. Klengit. Itu ora romantis. Yes, payungmu. Lah payunge 2000 lho. Ora ketone. Lha cepi. Lah. Dodonan kabeh Mbak. Aja kaya kae ya, Dik ya. Tenangnya dimimiki ya to. Sampai kaya ngono ning mimi. Genah to. Dik Tiffany duwe ngene ngon kethek di
romantis yo. Aku kedak lapo kono tergiling. Tergiling. Iki romantis ngene iki ora aku mau. Romantis. Ya. Benane susu. Oh, ini. Mi ono kuwi